Ora sah kepingin dadi sapa-sapaan. Aja wedi nek uripmu durung dadi apa-apa. Lakoni wae sing sakmestine dilakoni. Elek apike ben wong liya sing nyawang. Aja lali nyebar katresnan sejati. Ya. Tetulung tanajan ora ana sing muji. Mergo urip iki dudu panggung kanggo pamer jeneng lan dudu lomba kanggo ngalahke wong liya. Kowe ora kudu katon sugih, ora kudu katon hebat, ora kudu katon paling menang ning ngarepe wong. Sing penting kowe tetep dadi awakmu dhewe, mlaku alon ning dalan sing bener. Aja nganti ngidak wong liya mung merga kepingin munggah luwih dhuwur. Aja nganti ngedol ati lan nurani mung ben dianggep hebat karo wong akeh. Nek saiki uripmu durung dadi apa-apa, aja isin. Kembang wae butuh wektu kanggo mekar. Pari ya butuh mangsa kanggo isi. Wong sing sabar bakal ngerti rasane tekan wayah panen. Wong sing saiki katon gedhe, biyen ya tau cilik, tau diremehke, lan tau ora dianggep. Bedane dheweke tetep mlaku. Ora mandeg mung merga krungu omongan elek saka wong liya. Kabecikan sing tulus kuwi ora tau ilang. Senajan ora dibales wong, Gusti sing nyatet.